Nek nyorot dikencengno sing ayu-ayu ngono lho. Ono sing gak duwe untu disorot oleh mangap koyo kape mobil. Gombong mampir Kediri ana pentol kecemplung kalen. Akeh wong nekat bunuh diri merga pinjol karo judi online. Tapi nek nok jono jarene gak ono. Nggih, Bu. Asik. Godhong sono dipangan wedhus prawanjana ambune wangi. Ana sing nyangking paping kate dijomblok rek. Prawanjana ayu-ayu pinter ngaji, sopan ambek wong tuwa. Ana istilah tangga dulur digotong ya disangga membina kerukunan ayo diutak saek saeko abro wong urip pijen dulur iku gak ana gunane mulane aja mek mikirno kepentingan iling nek kesusahan utawa peno repot duwe gawe nek gelem rukun mesti ditolong tanggane. Persatuan lan kesatuan ayo diutamakno perlune cek tentrem bangsa lan negara kita. Tapi nek nang jono kene aku yakin lan percaya masyarakat guyub rukun bebarengan bangun desa. Kadek bengi iki jono nganakno sedekah kajate dulur jono kabeh nyuwun berkah. Mula tak dongakno jono adoh teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah. Setahun sepisan dulur nganakno sedekah desa nanggap budi wijaya aja dilalekno. Mbasya peno kenek tarian
tak jaluk gak usah ngersula niku sampean anggap amal sedekah kula kenal Pak Sudarweni niki kepala dusune aku mang dijak mangan kare mentok lah kok ci enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak copot tak kira pupune mentok lah kok dongkele sering sing masak lali masak mentok sak panci gedhoe mentok dicemplono blung kanca-kanca teko jenenge terusan wetenge lesu nele ngoangan iwak dijopok kabeh lali gak dijoki tiba kula mangan kula sendok kula ublek ae dudu tawok ana situk grenjel kula angkat kula lebokno piring keremus nyes wis sere mlebu nang cangkem tapi ya lumayan wong ususku ya panungen bek isok waras kula dongaaken bengi niki sedekah bumi wonten ing jana mugi-mugi napa tugu terus kelurahane jana oh berarti niki dusun tugu nggih kula dongaaken kabeh wong sak dusun tugu niki oleh sedekah bumi niki lah ikhlas Bu ikhlas nggih kula tampa amal sedekah sampean mugi-mugi ndadekaken seger waras kanca-kanca ludruk kabeh nggih lan kula dongaaken sampean kabeh sing mumpun ikhlas amal sedekah nyumbang napa mawon kangge sedekah bumi sumbangan sampean boten sia-sia dijapai Gusti dadi sumbangan kok wujud seger waras gak tau lara amin sing anake nakal dadi pinter-pinter sing bojone nakal dadi kudu sing seneng wong wedok-wedok ya ngono kabeh sing penting seger waras mugi-mugi mantun sedekah bumi rezeki tambah melimpah ruah ayo Cak seniman ludruk nom-noman gayahe ya kaya Michael Jackson nek tarope akeh nek tarope titik ya nyekruk-kruk kaya kelengkeng paling enak dadi seniman tanggapan akeh duweku sak pirang-pirang ngalor ngedul dikawal kaya juragan kepingin apa ae mesti keturutan duweku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane mula aku banting haluan aku njajal buka peracangan kayane rada lumayan saiki duwe entek mergo katut biduan tapi aku juragan tendel wingi nang Malang aku pula apel duweku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel
semanten kidungan kula menawi lepat barangka rasa ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane bersama Budi Wijaya. Yo, kita tampilkan Jawa dia Cak Sidur. Goyang Budi Wijaya.
jari Mang Jono. Kan wurung disambelno kok iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peh, luar biasa, Dik. Ojo akeh-akeh. Luwe api. Luar biasa kompake Mas Dodoken. Alhamdulillah. Dusun Tugu kompak luar biasa. Sangat. Delok kasune yang ngono. Berdedikasi tinggi. Sangat nanti Pak Kasun, Mang. Hah? Pak Kasun nanti. Endi Pak Kasun? Nanti Pak Kasun. Nang kono. Apa? Pak Kasun luar biasa. Dalam memimpin enggak ban cinde ban siladan, tidak membedakan level penduduknya. Yo iku kasone Dusun Tugu. Asmane Pak Sudarweni. Nggih napa mboten? Pak Sudarweni. Pak Sudarweni pundi bapake? Wong nang kono mbek Sanggawan ngene. Batine ngene ya Allah bengi kintek akeh. Dusun Tugu. Wis cocok karo desa, karo dusune. Dusun Tugu. Bener. Nggawa glugu kecemplung sumur. Cakep. Warga Tugu kula dongaken mugi-mugi kabeh panjang umur. Allahumma. Nggawa glugu ngombene es nanas. Cakep. Warga Tugu nek duwe utang tak dongano kabeh ndang lunas. Nggawa glugu karo wit asem. Cakep. Muga-muga warga Tugu kuwabeh dibarokahi adem ayem. Allahumma. Nggawa glugu kate mlaku ketibanan ondo. Aduh cakep. Ya Allah, bengi iki aku main nang Dusun Tugu. Iya. Muga-muga aku mulih nggawa rondo. Allahumma. Kono aja isini-sini kon. Isini-sini lah apa, Nang Mas? kene kok ndolek rondo. Aku nek ngomong rondo-rondo ngono kelingan mantanku, Mas. Mantanmu apa nang kene? Ya Allah, sumpah demi Allah iya. Kon niku tau duwe mantan nang kene. Leh. Mungkin potonganmu koyo nener. Nener iku apa sih? Anake bandeng. Mantanku biyen Gak tau nang tambak arek iki ketara iki. tahu iku Darmanto. Wong tambak iku kena didelok, ombak iwak iku kena didelok. Masalah, Mas. Lho iya, kon ro ombak iwak. Apa iku? Pokok nek cemplung. Plung. Wis jelas iku. Apa? Iwak wader. Cemplung. Nek bior. Iku jelas mujair nila. Iku mujair. Kejwobok. Apa iku? Bandeng. Rosak biuk. Apa iku, Mas? Makmu katoki suwek. Kaya ngono iku, Mas. Iya, takokno wong kene lak ro kabeh. Nggih ta, Bu. Loh, nggih, wong kene sok tambak. Iya. Mangkane Mas. Iya. Masalah iku mengawak dhewe dingon iwak banteng. Banteng digawe nyudang untumu ngono. Iku apa iku? Bandeng kok banteng. Bandenge gawedhe. Masalah. Temenan oleh ngekeki sambel iku mang. Apa? Sambele kocut. Gak oleh kaya ngono, Mas. Sambel iku enak, masalah pawedhes. Jeruk pecele kakean. Oh, jeruk Pawedhes. Pawedhes pol. Dipangan nang weteng langsung rasa. Langsung panas. Batinku ngene gak ngene iki sambel ta. Balsem. Ngawur ae lomboke wong kene kok. Kok nang kene duwe sapa? Iki lare wis guya-guyu. Sapa? Mantanku. Mantanmu. Lah sumpah demi Allah iya. Kok iso dadi mantanmu ceritane ya apa? Biyen pacaran sawe. Ana beke nek 5 tahun ponjol. Nang kene. Kepethuk awakmu. Tir padha irenge, sir padha senenge, dadi pacar. Terus saiki putus aku mbak. Wis putus. Tapi arek ndelok. Ket sore nang kene. Nang kene melok rewang. Sopo? Yulaita. Jul. Loh. Tak. Ana bojone tak. Kon kok digeblek kon gegebek. Aduh. Gawa pacul bojone tak. Arek iki
gak ro apes ya arek iki rek. Kon kok dipakane iwak lele kon kok. Tak. Wong edan. So, tak kandhani. Mangsa urip ngomong jarene wis rada suwe ya. Sapa? Yulaita. Randa Jul. Ya ampun. Lah iku mang tak parani lah kok bojone ngamuk. Ngawur ora jane kok. Meneh mbene kok lak takon-takon Pak Kasun dhisik ah. Wis. Jarene ngono. Jarene ronda temenan. Salah daftar paling. Ya kok iku mantanmu biyen. Yul. Eto. Yul. Tok. Apa? Kon niku lha apa kok kaya menganyang-anyangen niku? Aku kelingan zaman semono soalé, So. Membina hubungan. Membina hubungan awak dhewe nek sore-sore mesti nang gobok. Nang pinggire tambak. Ayo lapo ayo. Aku ta? Iya. Nang gobok. Lapo ayo. Apa kon ayo? Yul. Lapo? Biyen nang gobok lha apa Yul? Juleka mbok cekeli apane? Yul lah. Heeh. Tak cekeli iku ne apa iku? Apane? Angel kok ngomong Iya. Iku Julaika. Yulaita. Hah? Julaita. Yulaita. Oh iya iya. Ya gak apa-apa lah to. Biyen lak biyen nak. Biyen tapi arek jek ngece ae. Ngece. Iku gak ngece to. Napa? Loro untu. Yul ngono. Gereng ae ngono. Ya wis iku tok ah. Ya gak. Kenalamu nang kene. Ono maneh. Jek ono. Aku ambek Yulaita kon putus ya. Anjene. Gara-gara Yuli ku cerewet. Aku ngene. Juli ku cerewet ta? Cerewet lemu. Mungkane kok rada dawa. Apa e dawa? Lambene. Iya aku akhirnya putus kok. Putus. Putus. Terus Aku pacaran ambek liyane. kon pindah ke lain hati. Lain hati. Wong lanang kok ngene sih rek, kok selintutan ngene. Jenenge wong lanang iku saelele wong lanang menang milih so. Oh iya bener. Bener. Wong lanang larang regane Dik. Ya iya jelas. Ojo gampang putus asa. Gak putus asa. Basi kon dikhianati, tetep tegar semangat. Panto, hidup Panto. Hidup. Dihianati. Iya. Aku golek liyane. Golek liyane. Oleh so. Iya. Wah, Sapa to? Wayu manis ginu blak-blak. Iku yo mantanmu ya. Mantanku. Nang kene iki. Iya. Melok. Melok Delok. jejer. Jejer. Lho, sapa? Tina. Sing endi Tina iku? Hah? Kan di mare, Mang? Ayo. Nang di mare, Mang? Hah? Endi to? Nang di mare, Mang? Kalau. Ah, sayang. Sayang. Kon mau jalene mrene. Masalah kon reso. Apa? Rene aku tanggapan rene. Iya. Aku digawekno lodeh senenganku. Tina iku. Iya, Tina. Pinter masak. Pinter masak barang tak pangan so. Masak ala Sip. Oh, asin. Kon iku wong Tina iku tapak tangane Tina ku apik. Sak ora-ora mesti dadi lang sedepe. Mosok mungkin ah. Sedep apa? Asine pol kok ngono iki. Kon kurang rutin. Apa? Kon wis rabi maneh. Nawem arek-arek iki. Heh? Terus kon dadi ambek Tina. Gak Gak tadi. Gak dadi gara-gara kalah weton. Kalah weton. Kon hitungan piro? Mbok hitungan piro aku ora ero. Lho nek weton agak anggare wetonmu gak keheng ngene gak apa-apa. Keheng iku apa? Hah? Keheng iku apa? Wage karo paing. Gak cocok pokoke wetonku ambek Tina iku tabrakan. Tabrakan, ditabrak apa to? Tabrak sepur. Lho. Weton kok tabrak sepur. Akhire gak dadi. Gak dadi. Terus kisah cintamu? Kisah cintaku, tutukku niku aku kudu putus asa asline. Iya. Tapi ambek Tina aku dikenal tanggane. Tina sik apik atine. Apik ati ngene jare. Kenalno awakmu nang sing liyane. Yo, Mas Wanto sayangku. Timbangane sampean gak dadi ambek aku, Iya. ben gak petuk aku. Iya. Tak kenal tanggoku ya gak apa-apa, Dek. Terus Akhirnya aku dikenal tanggane Tina. dikenalno karo tanggane Tina. Iya. Arek yo nang kene. Insyaallah nang kene. Pasti ndelok. Pasti. Wayu. Pauti. Jos. Sapa? Simpen. Simpen.
Jenenge kok kaya wong wayu rek. Wayu anjene jenenge iku kelawasan dadi simpen. Enak to ora bener rek kita. Enak. Jenenge wis simpen. Jenenge tek wis simpen. Kon nyambut gawe apa dhuwitmu akeh pasti disimpen. Jelas kok. Njaluk gak dikeki belas kan. Belas disimpen tok kowe. Sampai saiki untune yo disimpen. Gak metu belas. Growok. Kan disimpen mang teko ta mboten e. Ana putune gawu yu. Alah. Kaya akeh sing cemburu kaya. Kok anjene akeh sing cemburu. Berarti saking ngayune simpen iku. Saking ngayune so aku biyen niku nek apel nang omahe simpen. Loh, digeruduk ambek arek kene so. Kon digeruduk. Digeruduk. Terus digeruduk kate di masarek kene. Lo aku ditulungi arek wedok awayu bidadarine desa kene so. Sing nulungi awakmu. Sing nulungi kene. Waktu kon digeruduk arek kene. Digeruduk arek kene, begitu digeruduk, wah ana arek wedok wayu teko. Sik urip sampe saiki. Sik urip, sik seger. Sampai saiki. Malah saiki tambah seksi. Tambah semelohe. Selemohe ngono. Semelohe. Sapa to? Katri. Tri. Ya Allah, Katri. Aku iku ndutang budi ambek Katri yo. Diutang budi. Iya. Diutang budi apa? Ya iku mang aku kate dipateni arek kene aku diselamatkan ambek Katri. Awakmu rumangsa duwe utang budi. Jasae sapa? Katri. Jasae Katri. Iku mang wis mbok bales. Iya. Mbok bales apa? Tak bales budi. Budi apa? Budi pekerti. Maksudnya wong wis mbok bales jasa-jasae. Wis tak bales tapi akhirnya kan tak lamar gak oleh mbek bapakne. Nduh, Katri mbok lamar. Kaya tak lamar. Bapakne gak oleh. Gak oleh. Apa? Soalnya aku wong gak duwe. Aku orang miskin, so. Kasihan ya. Kono mara kon ndang mik kono. Kok iso lho. Kon gak sida, gak sida. Karo bapakne gak oleh. Gak oleh. Lah terus? Akhirnya aku ambek Katri ku man duwe dulur. Katri duwe dulur. Awakmu dipethukno dulure. Dipethukno dulure, aku diterno bapakne Katri barang. Wis yo bapakne Katri gak setuju ambek aku tapi aku dikenalno dulure. Dikenalno dulure? Iya. Sampai saiki sih ono. Mbono mbogak kene mang. Tapi yo ono kene. Ono wong gak sepiro cinta soalé. Tapi kon iku tau dipethukno? Tau dipethukno. Sapa? Rayu. Yo nandi yo. Yo. Deloso payu kon yo. Yo. Paranono ta ono ta? Kon panggil ngambe aku ta yu. Ilingo biyen yu. Aku gak gelem mbek awakmu sing nguber-nguber aku. Iya. Apa kok diuber-uber? Diuber-uber aku diutang. Kok duwe utang dirayu, dilep ae ya. Lah iku guyune kemiki bae kepipis-pipis. Gak eman ayu ambare blak-blak. Yo. Ya Allah, untune sitok digandoli. Iku rayu. Apa? Kok iki? Wis jagelan kok. Donton ta. Apa sih? Wong sampe kepoyo-poyo iku lho. Masalah apa? Apa mergo untune kaya wong terjun payung iku ta? Yo. Adol. Bapak ya yu ikhlasno aku ya yu. Yo. Kon masangna untu ta? Kon masang mbek untune pacul. Kayun rupamu. Masyaallah. Wis bapak wis biyen ya. Gak usah dieling-eling. Kon garo. Apa? Aku biyen nang ngene omahe Rayu. Lho kebengen digerebek maneh so. Kon digerebek arek tugu kene. Digerebek kate dirabino. Lho wis digawa nang balai dusun. Oh, termasuk wis ditangkep. Wis ditangkep. Iya terus. Lho kok alhamdulillah. Pak Deku ki nang kene dadi keamanan. Pak Demu keamanan kene. Keamanan dadi linmas. Pak Deku aku ditolong Pak Deku so sumpah. Tentara desa. Hansip iku lho. Wong iki mah ya teko. Teko dadi keamanan nang kene. Wonge kereng ngono ah. Wah kereng. Gagah perkasa. Sapa to? Kastam. Kastam. Ndrek kastam rek. Wah. Pak Deku Nek perasaanku iku mau ngono ansih sing celanae mlorot ae. Iku sing celanae mlorot iku jenenge Pak De Huda. Lho. Ana maneh Pak De Huda. Iya. Cak akeh to bolomu to.
Gak kaya apa? Muni ae ku. Batur Didik. Kaya apa Iya. Pemik ngene nek gak mun. Sirup. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ketara temen menungso gak duwe duga menungso gak duwe butik perkerti. Ketara temen delek gak tau sapa lahar. Aduh. Langgar. Langgar kok lahar. Sing digawe sembayang. Langgar. Sing digawe salat. Langgar. Le dileh ha. Gelem matamu. Pancet ki biyen mulo ya langgar. Langgar lahar. Mangkane tadi dadi menungso sing gelek sapa ustatan sapa yai. Adat ketimuran nggonono. Cek iso duweni unggah-ungguh marang wong liya masal. Lho rasa. Rasa adalah teman saya sekata sehidup semati. Ana paribasan wedang sak cengkir disedot wong loro. Ana rokok saudil diombe wong loro. Walik. Lek kuwalik ambek tek sapa? Otek sapa? Ana wedang sak cengkir diombe wong loro, Lah. ana rokok siji disedot wong loro. Lah aku mau ngomong apa, Dik? Lah kon mau ngomong wedang sak cengkir disedot wong loro, rokok siji diombe wong loro. Le salah goblok. Lho sing ngomong kon niku. Lho sing ngomong sapa? Kon Ngomong apa aku? Kon ngomong jare wedang sak cengkir disedot wong loro. Lho salah. Lah iya sing bener iku wedang sak cengkir Wed- diombe Lah wong iku loro. sing bener. Kon ngomong ngono. Lho aku ngomong apa? kok tak sawet. Masya Allah. Rasa Apa? kon mangambek sapa, Dik? Aku ah. Heeh. Ambek Wanto. Le masalah iki ta sing jenenge unta. Unta matamu. Kakekmu ngono ah. Sapa, Dik? Sapa? Wanto. Walah masalah. Ya kira iki lek menungsa iki jenenge ula. Kon suwe-suwe kok tak nget lho kon kono. Rumahsamu jangan kate mbok Cok, Wanto. Wanto. Kaya ngono. Wanto antarane rasa Dik wis mangan tas dorong Dik kon Mang Dik. Heh? Wis mangan tas dorong Kapan? saiki. Gorong. Gorong mangan. Ayo melok mangan aku Dik mumpung aku oleh rejeki wakeh. Jenenge kanca ya ngene, delok kancane durung mangan, dijak mangan. Kebeneran Dik aku mari oleh rejeki dodol pencit sawit payu 30 juta. Kok, Hei, kon niku mendem aku. lah kalau apa kok mendem kok lho? Pencit sawit payu 30 juta iku lho. Apa saking gedene wae ta? Lah apa? Napa? Saking gedene wite. Ora, Lah kok payu 30 juta? tak dol sakarangane. Aja ngomong dodol pencit, Cak. Perkara mangan gampang, Dik. Awakmu melok mangan aku. Melok. Melok mangan. Melok. Umpama awakmu mangan melok aku, kon milih mangan omah apa milih mangan embong? Mangan lapangan. Lho, Mangan lapangan enak. aja muring-muring dhisik ta Sing to. enak mangan tambak. Kon lak salah penemu. Sing tak maksud mangan omah ta mangan embong. Lek mangan omah iku mangan masakane bojoku. Lek mangan embong iku mangan nggo warung. Milih mangan ndi? Mangan bong. Berarti mangan warung. Lah aku blenger masakane bojomu gak tau iso masak. Lho kok dhewe mangan masakane bojoku ta? Apane wong kapanane masak ndok kono? Apa? Aku dipecelno cecek bojomu. Lho koncone manuk gentilang. Rasa apa? Mangan warung. Ya Wanto. Saiki golek warung sing paling resik, Dik. Bersih ya. Bersih. Ana to? Ana, ngendi? Wah lah sampai Lho iki kono, cocok. Mang. Ya apa? Golek warung iki bersih. Lah cerme kono kan. Cerme resik. Resik ya apa? Resik kan apa-apa blas. Oh kate gendeng. Maksude golek warung sing resik, Dik, sing gak koproh, sing ketok kabeh pangane tertutup. Oh. Higienis aja sampai kena penyakit. Lah ngono maksude.
Berarti mangan nggo warung. Warung. Lek mangan nggo warung aku seneng aku sego soto. Ya, Awakmu? aku ya soto ae. Awakmu? Aku ya soto. Berarti wong telu soto-sotoan. Biasane nek tabuhane klek. Amri wean kok. Lek wis mari mangan soto, Ya. biasane ngombe. Ngombe. Aku seneng aku ngombe wedang susu. Oh, ya. Aku ya wedang susu. Wanto. Aku yo. Berarti wong telu ayo susu-susuan. Ngene, Cok. Lapo ngono iku? Nyusu. Lek kon kaya wedhus tas lair ngono iku. Berarti kon saiki ku wis seje maneh. Seje sing ya apa? Gak kaya biyen. Lah lapo? Klambi ae. Loh. Loh. Ngene iki ya kain aja. Duduk Apa? seng. Ngene iki ya dijahit. Gak tak las. Waduh katu gendeng wong klambi iki. Masih takok ya takok sing lumrah apa? Ngene iki ya tukune anyar. Gak nyolong. Wis sepatumu lho anyar, Cok. Iya anyar tas tuku dek iki tak pengenane. Apa yang mata kulit ta? Iya kulit iki. Kulit apa? Kulite duren. Cok. Hah? Raimu apik. Kok nyandak rai kon wan. Ngene iki cash tak kredit raine. Hah? Raine cash tak kredit. Iki tak online. Ya, Mangkane koyo Ngene iki wedan kaya ngene iki gak pantes to. lah lapo Dik? Kudune ngene iki wedake wedak sing apik. Sing apik termasuk Sing pinggir ngene iki dikek wedak pipa. kene FIFA. Yo. Sing kene pon. Sing kene pon berarti Sing tengah sing tengah aspal. aspal rumangsamu jalan raya aku aspal. Apa maneh? Nek iso cocotmu iki barang. Lho kok dicocot-cocotne golek panganan samplok ana dicocot-cocotno aku. Dicor rumahsamu. Lah iki makanan sehat iki. Mas. Ayo mulai, Mas. Lho ya, nek dijojol bojone. Dijojol bojone. Kolang nang apa to? Cok, foto ngamu ae kaya preman. Kon gak ero wong lanang nyambut gawe guyon mbek kancane mok sosial. Matamu gak melek. Cok, kerenger iki kerenger. KDRT to. Goblok. Mulai, Mas. Awas mantep loh, Mas. Gak mangan-manganan. Atasane panganan gak enak. Lho sampean kan yo pesen jare kon masakno sayur bening iwak lele. Gak sayur bening-beningan jek enak masakane Tina. Oh, Masakanmu iki lho gak enak. Ngene iki isini-sini aku. Mau suwe cangkre mbek kancane kok disusul. Ih. Tok. Kerenger wantore. Duwe bojo kaya ngene iki kudak ijono brambang. Lho. Aja ngono to, Mas. Wong aku lho sayang karo sampean, aku setia karo sampean, Mas. Wis gak sayang-sayangan, wis gak enak kon wis gak enak. Lah terus amre penake dipiye ngono lho. Wes Mas. Kayak ono micin tok enak to. Enak iya gak ono masako. Dikae masako ngono ya. Iya. Dikae masako, Mas. Wes. Urono. Meneng. Iki urusan rumah tangga. Masih yo gak oleh ngono wae. Aku wis ngomong bolak-balik mbek kon. Nek bojomu metu dolen aja disusul. Isini-sini kon iki wong wedok opo sejane ngono. Tok. Wong wedok tugase nang Sakno nenek. Lho, tak tumuhi. Tak tumuhi goblok. wong wedok tugase nang omah, ngramut anak, masak nang omah, anak bae dolen kon mule, kon lapong nutus mrene. Lah aku kan yo masak wis mateng, sampe bayar sarapan kan tak susul sih, Mas. Nganu, derek bojone wantor. Masa aku iku, Mas, apa aku kurang sayang? Lu. Apa aku kurang perhatian? Lu. Enak lho wan. Bojone wanto koyo ngono. Dane aku ndek bojo ngono temenan aku selametan tumpeng bae. Munggo kon oleh bojo kaya ngene. Kira-kira kon celonoan apa katokan? Aku sarungan. Lah apa? Ade-ade tak kemulno kene sarungan. Kon tak Mas, Gak. boleh, Mas. wis aja kakan cocot. Loh, Aku ki njaluk dhuwit. Sampeyan njaluk duit. Njaluk dhuwit. Dhuwit. Ya apa, Mas? Aku kate karaoke. tok dikek ya ngono iku to. Heh? Dikek ya kon ngono iku. Lah kadike kepengin tak pegat bojoku. Lu. Ojo, Mas.
Aja dipegat aku. Lanange jagat. Lanange jagat. Bulan. Bang. Ya dikai ya. Lu enak. Jaluk duit gak kok dikai wong aku lho. Lah iki mek karaoke tok iki. Lho, sik kurang to. Lagi nyewa purel barang. Lho. Tambah ono, Dik. Kon niku golek purul sing ayu-ayu. Lho. Lanange jagat. Saya kok ya apa sih? Gak Golek apa-apa. sing ayu, Mas, gak apa-apa. Oh jelas e. Aja siji lek iso iku sapa, Mas. Lho. Songo. Iya. Makane awakmu kudu bersyukur wong wedok nang omahe Jan tak gelekno wong wedok liyane. Iya gak apa-apa, Mas. Cek ono ewange umbah-umbah, cek ono ewange masak. Yo kene iki wong wedok sing pinter. Kok koyo montor ate mbok gekno ban serep to. Lho, wong wedok kene gak nurut mbek aku, tak pegat. Lho. Ojo, Mas. Ojo dipegat aku. Ngono, Dik. Sing wedok yo keroken bek. Lho. Yo gak usah karo liyane. Wis saking sayange bek. Ro dhewe. Iya ro. Iya. Sampe kono. Percaya aku rek Sampe wantor. boleh ya, Mas. Sik kene. Apa? Sepatuku sik. Mbok wah. Ngene iki sepatu gak Tok. dirisi. Waduh tok cek nganu te bojomu tok. Tok. Sakno. Tulungan, Cak. Ya apa rek tulungan, Cak. Apa? Kon arep mbek bojoku ah. Ya ora kok ngono sakno wong bojomu kon sia-sia. Bene kon arep gak apa-apa 300 kene. Kate gendeng iku. Wis ngono. Wong wedok. Hah? Aku mulai nek wis mari seneng-seneng. Wis ngono mulai kon wedok gak berguna. Wis mulai gak mulai sakarepku. Aku tadi wong wedok iku, Cok. Timbangane arek dapurane koyo ngene ae ya. Mbok pindah sing liyane apa ya? Alah. Wong lanang iku kudu ngono. Ha nek kon ya apa kon, Cok, bojomu, Cok? Bojomu ya apa? Bojoku gak kaya bojone Wanton. Apa? Bojoku kaya Bathara Kala. Patenono. Apa bojomu kereng ta? Ngomong sak ngomong iku sing perok sing nuwapuk sing apa? Boko kon. Lho. Mahami. Ngrasani kok. Gak mega. Apa, Cok? Ora. Ngrasani apa gak arek iki mau? Hah? Ngrasani aku. Ngomong jare ngene duwe bojo koyo bempere dam truk. Kurang ajar kok. Yo, jare ngono. Ngomong apa? Duwe bojo raine rata kaya aspal. Kurang ajar. Aja tarek. Aku ben getun rabi ambek bojoku iki. Arek turunane kok turune mentok jare. Kurang ajar. Jarene ngene, ngerti ngono tak ijolo mentok. Ayo aku ta. Apa Dik Mami? Kon kate ngijolno aku mentok ketemu pirang perkara kon. Aja ngentas sok. Aja ngentas sok. Masuk kurang ajar ojo. Dene kok gak pantes ngawur. Aja. Besok kan gak ngene ta. Lho biasa nek ngene iki tak goblok. Iya apa? Lho gak mi. Kon kate ngene. Gak. Kon ngene, aku ngene ketatap goblok. Cok, kaya aku mang lho. Ning Duwe. ning. Sing kereng. Metu ambek Wanton. Sing kereng, Cok. Kalau kakekmu kuno ah. Duwe ge karaoke. Sik ta lah tak giri. Tak bojoe. Ning aku kate metu ambek Wanton ambek Rasa. Kon metu nandi nang kuburan, kate bongko kon. Ya aku njaluk duwe Emi. Yo duwe gawe apa kon? Aku tak melok Wanto karaoke. Jo ngono wong lanang. Kon wis rupamu elek kaya marmut Holland. Kate karaoke gak pantes. Oleh tak gak ngomong ngono. Sing kereng oleh tak gak? Oleh tak gak ngono lho. Sing kereng kon. Ha lha ngono. Mengkerek. Hayo oleh tak gak? Gak usah mengkeri. Mengkerek. Wong lanang gak loro, ngomong gak loro. Gak loro. Gak loro. Ngomong gak loro. Gak loro. Gak loro. Gak loro. Gak loro, Cok. Gak loro. Suwe loro goblok. Wah, Mbak, sing teges ta. Seges apa? Ya duwe gawe tuku purel. Duwe gak tuku purel. Apa, Cok? Jaluk duwe efek balik. Ketemu pirang perkara kon kate tuku purel, kurang seksi ya apa? Bokong kaya sakmene gedhe. Lho bokonge kaya bempere tergandeng ya. Kandhane kok. Kurang ayu ya apa? Kon katene tuku purel. Wong bekakasmu ya gak ngadeg. Ngadeke mek Senin Kemis, raimu lak kencing manis. Kan kencing manis, Cok. Ojo get-get aso. Kon wanita gak?
Jane aku wani to. Lah ngomong wani lho. Berhubung aku kalah weton dadi gak wani. Kon kate macem-macem mangku purel kon, he? Gak mi. Aku mek njajal tok. Jajal apa? Njajal mangku purel. Percuma mangku purel, mangku LC, gak kira ngadeg wekmu. Kon mambengi lah tak elus-elus. 2 jam lebih tak elus-elus gak tangi, malah wekku sing tangi. Cok. Lah kon mang pesen aku obat kuat nang gawe apa? Hah? Pesen aku obat kuat dari sapa? Tak gawe nambani untuku loro. Kon ngomong so aku njaluk obat kuate. Mumpung gak ono bojoku jare ngono. Iku lak rencana so. Gawe apa? Wis ayo sido tagak. Gawe apa obat kuat? Wong kon tak tukono nang warung merek obat kuat beli kita lah pokoknya. Apa obat? Obat apa iku? Pompel kita, beli kita. Ngawur kon. Wong sini-sini. Ayo. Keren Duwe apa? Sing keren. Duwe apa? Wong raimu wis gak belanjani. Duwe apa? Duwe apa? Ajar, Cok. Duwe Halo, apa? Cok. Duwe apa? Ajaran, Cok. Ajaran kon wani kon ajaran. Ayo ajaran, Cok. Wis kawane. Bagi lo kawane. Wanekno. Ayo, aduh, sandalku logor, Sandal, cekik. Sandal cowok. Yalah, Cok. Lanang opo, Cok? Aku ya saya. Loh, kata Pak encepno. Cepno, Cok. Benjep nang ngondi. Angel dicepno ning kan. Seking. Oh, sekel pengen angel lah dicepno nang ngondi. Iki lho sekel dulu. Kene lho. Oh, njaluk model ngene aku. Cok, kon ngawur kon niku. Aku iso mbok anu lho. Bojomu kok kewereng ngono sih, Cok, bojomu? Kon gak wani mbek bojomu, Cok. Sini-sini dapur ae, Cok. Mek kon niru kelakuan arek loro iki aja ngule omah kon. Aku turu rangkepan 15. Gampang, Cok. Gampang. Nek bojomu rangkepan 15, kon tak gawani pertalit. Yo, apa? Gambior sumet. Biyo. Rangkep 15 gampang tak obong kon. Apa? Tak obong kon. Kon kate ngobong wekku. Heeh. Titen ana kon mari ngobong wekku. Ana muni dus. Apa iki? Endokku mateng. Wis aja kakek cocot. Ya, iya. Gak gelem kon. Aku dirabi lurah kene. Lurah sapa sing doyan nang sapa? Lurah sapa? Wong potongane kaya badak berculak dua ngene. Ngremekno kon. Ya. Wis, gak ngurus. Oh, nanti gak mulai tak pateni nang kono. Lual, buka lo patut dipatani. Alah. Wong lanang kok ecek-ecek. Kacak-kacak rumah samu kate amen. Bojo elek ngono kon gak wani kok. Kaya aku. Wong wedok tak sentak nurut. Ngono lho. Daluk dhuwit nurut. Kowe wanto iku lho kon. Belajar ono wanto kon. Kon romang nang purel tambah dikon gelek sing apik. Bro. Jane aku ya kepingin lho to kaya kon bojomu nganut. Kon kepengin kaya barang kon sing gak wani. Aku kepingin kaya Tok, kon aku Ucok iki padha karo dulur Sinara Wedi. Lah, Dulur ketok konir. Dudono sakno Ucok iki. Nek gak kon gak ngarep tak kel to. Anane bojoku nurut mbakku. Ono rahasiae. Ono. Oh. Aku duwe jimat. kon jebol apa iki? Salu goblok. Apa ya? Pakai gokol-gokol kuwatir ku mau berodok. Hei, aku duwe jimat. Jak kasra jim, mem tekamat jimat. Masih jimat yo gak didekek kok. Area pengeboran aku ucul kok. Ucul temen kok. Lho kok iso cocok matamu kula kok. Kok iso aku dipisui lho. Ucok. Jenengmu lah Ucok. Iya. Ono rahasiane. Loh, kok gak dhewe kate amen aku. Aku ado-adonan ndukun Banyuwangi. Oh, dadi bojomu sampe nganut ambek awakmu dadi keset kaya ngono iku ya mergo iki. Wong lanang saiki aja bloko. Wong nek bloko digampang diselingkuhi bojomu. Termasuk aku sing salah. Iya, wong guru rabi sing pacaran diselingkuhi. Kira-kira ngomong apa to? Lah
Lah nek kaya ucek gak duwe ngono ketara kon, Cok. Kira-kira aku nyeleh oleh. Lho ya mbok ngomong awan to. Lah nyeleh oleh to bojoku cek nganu sampe aku to. Gak nyele tak kekno awakmu. Iki mbok kene ya sah ya. Aku ngesakno mbek Matur awakmu. nuwun. Iku mek iki tok to. Gak ono apa-apane maneh ta. Kon jelekne. Iki lho. Apa mana iki? Iki gawe apa? Ambune to. Masalah. Tangi goblok dipakel aku guri kon. Sik ta to aku takon awakmu. Iki jimat. Jimat digawe nundukno bojomu. Ana montrone ta? Ana montrone Sing nang. jelas ana. Ya apa montrone? Montrone ngene. Carane ya apa? Digocokno kekno wan to. Kekno wan to. To, ya apa? Prakteke. Bismillahirrahmanirrahim. Kulti. Hop, tirokno. Tirokno aku. Wong kon pekun gak gelem nirokno. Iki mesti kalau Lah iya, ayo. Kon kelono wan. Lu cek iso cek ngerti. Kulti kulbang. Awuk awuk. Prakteke lho, awake wan to kedolon ta. Kulti kulbang. Awuk awuk. Wah. Cina mati klupuan abang. Awuk awuk. Terus Totokno bojomu. Wek. tutukno apane to? Heh? Tutukno apane? Watuke. Ah, lak ngono gawuk-gawuk aku. Benjut ya, Bah. Berarti iki wis balung aku ya to ya. Ya. Apapun yang terjadi iki wis dadi duwe. Sing penting ngene to. Ya apa? Siki kon wis njegal jimat. Iya. Kon kudu iso kaya Wanto. Iya. Mangkon digepuki bojomu. Meneh ganti walien. Ayo. Ayo, nang omamu. Jajal. Jajal. Ayo. Aja didulinan HP tapi kok aku lu sedih mi. Gak ngurus kon. Aku lu sedih mi aku dulu-dulu kok digepuki bojoku ae aku mimi. Ya kon sing goblok. Lah lha apa wae dok gelem dikepi bojo. Aku tak apa ku jenenge order nang Ladaas. Ojo pringisan to mi aku lu sedih mi aku mari. Gak ngurus kon, aku tuku kosmetik nang Sapii iki lho. Aku lo ngene lho mi aku iku serba salah lho mbek Wanto ya. Aku padahal wong wedok nurut lho mi. Aku dikon lapo ae manut jaluk dhuwit, ke golek kendaan yo tak kei dhuwit lho mi. Ya kon iku wong wedok sing koplak, boy. Bodoh, bento, longor, congok. Ana bojo kate gendaan mbok kei dhuwit. Mekak matamu katarak jauh kon. Lho lah aku kan ojo sampe rumah tangga aku iki hancur hanya perkara sepele ngono lho mi. Kon ku berarti terlalu mbelani bojo kaya Wanto. Wong perkara bekakas gak ono setengah on ae kok. Lho gak perkara ngono mi wong aku cintae, pokok Kok kalah kon ambek aku, Saiki tak buak meneh oleh ganti. iku lak sampean lek aku kan mau pegatan lek iso kan tak pertahanno rumah tangga aku ngono lho mi. Aku yo gak cocok. Aja sampe wong lanangku ngebuk, aja sampe wong lanangku nabuk. Ate wong lanang nyentak aku, pegat. Aku lho lek terus dipegat Wanto lho terus aku lek payu rabi lek gak terus piye ayo mi. Kon kok goblok tiru aku. Berat aku lek tiru kok sampean yo ora iso to mi wong aku wedok asli wong sampean banci. Kon iku njaluk pendapat tapi ngejelokno sing ngekeki komentar anjene kon mbokne ancuk kok. Lah jare aku kon koyo sampean. Maksude caraku kula tiruan ngono. Ya ngomong cara aku tiruan Kon gak perlu tiru aku. Wong aku sedina iku iso ngrentengi wong lanang 8, tak dadekno siji, bleng, tak kareti, tak lungguhi. Berarti lho iku apa mi? Bantal, Bantal. bantal. Oh. Rupamu ayu, Dik. Ya rupamu seksi kon sinden kondang. Kon temek adek dianai apa diapakno iku? Dianiaya. Dianiaya bojomu. Tiro iki lho. Lho. Lho dikandani aku ra iso kon tiru sampean. Suwukno. Ana pepatah, dikerek ya didukno. Mek bojomu gak nurut, mek gak kenek ya didukunno. Lah wong aku iki ramet tengok golekno dukun bayi ki apa? Dukun bayi matamu ta.
Wong tuwa. Apa? Wong tuwa. Wong tuwa. Heeh. Lho wong tuwa lho kene mbuang kok kabeh kok. Wingi kula cakon petong dinane. Wong pinter. Wong pinter iku mek dokter, profesor, terus apa dosen. Iku ya nek nggone kono. Niki nggone cideke kampus-kampus ngono kuwi to, Mi. Lah kon iki masih ayu-ayu ya longor. Maksudnya wong tua, wong pinter ku dukun. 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 Heeh. Lah dukun iku panganan apa? Dukun iku teko terigu ya. Heeh, terigu. Dikai vernipan. Kayak pernipan. Di PP rong dina. Pepe rong dino. Aku mek atos sawetno matamu ngono. Loh, mataku gak ya paling monyong. Dukun iku paranormal. Lah- Spiritual. Iku macam apa to spiritu apa to Mi jenenge? Iso nyuwuk wong tanpa menyentuh, iso nyantet wong tanpa menyentuh, kurir tanpa barang. Lho, lak demit iku. Yo mlakune demit. Ah, keleleken lamuk rek aku rek. Terus Mi. Wis nurut aku. Aku duwe dukun jos. Hah? Duwe dukun jos. Hah? Temriki Napa, Pak? wonten ta? Wah, aku menirene rek. Wis, tak telepono. Sing penting sampean gak dianiaya bojo peno. Padha wedoke yu aku merok nelongso. Iku telepon sapa? Dukun. Oh. Ijo. Halo. Nggih, Pak, nyuwun tolong. Niki lho kanca kula niki masih ayu nggih bintu. Apa ngono Mi? Iya. Bojoku iku wong jahat. Nggih. Apa ngono bojoku iku Ah. jahat? Kate ya terus wong iki gampang marang tangan lho. Mi. Ngono ta? Jelasno lho terus Ah. gampang wis kumaha lho. Ngono ta? Ngomong dhewe pokon. Niki lho kanca kula. Kanca kula niki bojone jahat, moro antangan, ya bener brondong. Lah kanca kula niki jenenge Inge. Pak, sampean saged mriki napa mboten? Lah, Kalem, Mbak. lho aku iki telepon sapa? Sing kok telepon sapa Mi? Ya iki dukune. Lah lapo kon wis rene iku? Iki Wong nelpon kakean cocot ngono. Oh, ngapunten, Mbak. Mbak, bener sampean. Ternyata ramalane sampean temenan. Tapi kon kebacut. Apa, Mbak? Arek umur 12 kok renteng kok jak nang blumbang-blumbang. Tak jak mancing. Oh mancing tak kok pancing. Sakniki cekak cingkrange kula niki kanca anake Inge niki wis suwe. Iki diajar bojone entek-entekan. Syukur. Hei, iki dukunku jalan sepura. Piye? Itu kok iso piyak sih, Mbak? Wong tuwa dijerokono. Kon njaluk tulung gawe sapa? Niki lho kanca kula niki dianiaya bojone. Bener ya digepuk. Salah tambah dianiaya. Endi areke? Niki lho. Iki ta. Lho nek iki aku ya jek tedas. Lah wong tuwa kan jelalatan. Goro-goro. Lah wong ngene kok. Goro-goro kok tedas-tedas to. Lah meneh paling wis mambu lemah. Iki sing ngomong prewangane dudu iki. Ngapunten kanca kula mboten ngerti wis sampean duwe prewangan. Apa prewangan Nyai Kintilisip. Apa iku? Duwe santri wedok situk koceluk pisan. Nggih. Ya napa niki kula njaluk tolong? Gak masalah. Endi areke? Sapa jenenge? Inge Rokaya Mudaiyah. Oh, Wartono. Mamang kono lho. Lah wong aku ngomong watok ngene. Piye? Lah apa kon kok guyang-guyu, Nduk? Ya guyu, mau nyawang kowe tuwek ngono.
Lho jatuh wae glathuk kuwating kuat. Tirakati. Hah? Tirakati apik. Iki lho, Mbah. Ya. Apa? Aku ngomong piye? Kula cek mboten dianiaya bojoku. Kula cek mboten dianiaya bojoku ngono lho, Mbah. Awakmu njaluk donga. Nggih. Oh. Anu apa ngarani? Jopo. Jopo. Oh, jopo. Sabar. Jopo niku lho sengat. On awak apa singat apa sengat? Singat. Singat, nggih. Oh, alah. Tapi dukun sewengi lumpur. Ahem, ahem, ahem. Tibane. Dakun diri. Kok sampun mboten klomoh ta, Mbak? Arek gak wedi kualat. Kon iki pusaka. Lho, iki lho buktine. Supaka. Biyen saiki pusaka asli. Lho niki tasbih. Tasbih tapi kena gawe pusaka iku iso ngluluno wong lanang-lanang. Tapi gak trimo iku ana dongane. Dongane. Ana. Napa? Wong Solo, wong Solo, wong Solo, wong Solo, wong Solo. Wong Solo anggere bakso akon iku. Napa? Dongane ana digunakno sadurunge gawe iki ditongani dhisik. Nang donga barang semi. Padha aku pengen didongani kok. Dikai jopo. Ayo, Til mulai. kondal kantil mega kantil tak kei kantol. Ngono ya. Gelem tak gak? Gelem, Mbak. Tirokno bae. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sum sumum bluk. Wis gak ora. Nek gak gelem ayo mulih. Iki wong paranormal kok mbok jambak. Lah sum bluk ngono. Iku gak jelas. Iku donga gelem tak gak? Ya wis, liyane ngono donga liyane. Ya iku sing mandi. Sum sumum bluk. Sum bluk. Sing mumbluk wae yo sum. Sing Nek gak gelem ayo mulih. Iku sampe Yusuf sing mumbluk. Donga iki elek tapi mandi. Ya tunggale aku iku lho, yuk. Aja tunggal-tunggale donga liyane ngono lho. Nek gak gelem ayo mulih. Sing tak iki wong ngerti mulai. Dukun. Kasar-kasar. Dukun liyane wong kene. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae Yusuf. Ngono lho. Pindho sum sum mumbluk sing mumbluk wae yo sum. Ngono. Heeh. Terus. Arep ngono. Kon kepingin terus e. Terus e. Aslu. Gah. Apa? Terus asilu. Aslu. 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 Aslu diwaca ping 100. Gak mek ping pindho aslu. Ngono ae. Terus iki gepokno bathune wong lanang. Wis mesti lopo nang gepok bathuke gampang dongane tambah terusane. Apa? Makekeo. Wis kenek. Salah kok ribet. Wis percaya bojoku nurute gara-gara dukun iki. Ya wis. Wis temen ah. Wis. Wis iso ah, sik dongane ngarep titik ae. Sum mumbluk. Terus apa iku mau? Kope Yusum. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae wae Yusuf. Ya wis, iso. Wis iso temen ah. Iso. Aku tak balik mulih. Iso. Wis. Wis gegera ambek bojomu aku. Mbak. Wek dicuti arek. Elek, Mbak. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae Yusuf. Ya wis. Iku mek iso apalno yuk.
waca nduk prapatan ping 100. Bojoku nurut. Ya sing ngerti, sing gak ngerti aku ngaiti. Ya gak apa-apa lho, sing penting bojomu nurut gak ngepukan. Ngono ya. Heeh. Bluk, sen bluk wae Yusuf. Asalale. Ya, wis terang. Asululene sing enak. Asalale. Ngono ya. Sum. Masalah. Sum. Duwe bojo wong lanang mule-mule gak nang omah tambah dolen. Sum. Kono iki karepmu piye sih, Dik? Anakmu keleleran iki lho. Aku sum. Bojone mule sum. Aku tak ngesum. Piye pi? Masalah digereki nang omah gak tambah cangkruk nang kene. Iya Mas. Karepmu ku ya apa njek tak pegat apa piye kon? Oh gak Mas kena ngesum iku mang piye? Sum mumbluk. Kandhane jane. Sing mumbluk bapak yuk sum. Sum. Karoane nek dipegat iku karoane. Aku ora golek liyane. Piye to mang? Wacan. Iso. Sum mumbluk. Karoane wis karuan aku. Yusuf. Tanggane wedok liya. Aku tak. Ya. Karoan aku tak. Sum mumbluk, sen mumbluk wae Yusuf. Dik, Asalale. sampean Wis. Lho ya apa? sayangku. Tidak bisa. Sini ya. Gak iso. Tidak suni. Awake dhewe padha wedoke. Sesama perempuan sama banci. Pancing pacar. Kok Sayang, ojo koyo ngono ta, Dik. Lumajang Cak Mojokerto. Lumajang Cak Mojokerto. Masih kon gak sayang gak apa-apa. Masih kon gak sayang. Yo kudu sayang jenenge. Lah, tuku lawang kayune jati. Terus Wis kadung sayang. Ditinggal pergi. saiki sampean kudu mulih. Hah? Kudu mulih. Aku mulai ta, Dik. Ya yo. Yo aku mulai, Dik. Tenang, aku iki sayang mbek sampean. Tidak. Tidak bisa. Sampeyan kok koyo ngono. Gak sayang-sayang. Sayang. Gak sayang-sayang. Ayo, rencana sekelku saiki. Hadirin sekalian, pojok kampung berkat doa sum mumbluk. Sing mumbluk kopeke yuk sum. Yang masalah omah iku mangkane tak saponi lho, Yang. Sayang. Sampeyan ojo aneh-aneh tadi aku sayang. Aku sayang sampeyan lho. Belajar nyapu ngono ta, Gong. Aku nyapu-nyapu. Masak, Heeh. golek duit, wis mbak. Aku wis Aku tuh ya sekarang, aku ya semarang-marang, aku tidak selamanya harus injek. aku apa iku jenenge? Apa? Aku saya Kaya manglu kan, kaya manglu. Kaya manglu. piye? Manglu, kaya manglu. Aduh, aku wis cukup aku sabar nang awakmu, Cak. Sayang, Asal saya aku janji akan mencintaimu selamanya. orang kandel cinta. Orang kandel cinta. Jangan tinggalkan aku. Orang kandel cinta. Berkat doa sum mumbluk. Sing mumbluk kopeke yuk sum. Yang sabar toh, Dik. Sabar. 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 Heeh. Selama aku sabar, aku wis kok injek. Aduh, aku gak injek-injek. Injek aku. Aduh, Nah, montorku iki kecelup lho, Dik. Aduh. wis kok. Apa sih, Dik? Wis, bojomu saiki wis nurut. Terus, Kok ngomong apa mesti nurut. Ayo, kongkon Cok. Kongkon dirasa sistem. ayo. Cok, Nanti, pencetan aku. Pencetan aku. Loh, Wanto kok boleh ngono, boleh nganu tambah bojone Wanto iki. Oh, tak bisa tombok. Ayo apa kon melo? Mi. Mami. Apa kon melo kon? Mi. Kok kaki turu-turu kon? Gak kira aku kaya Wanto goblok kon. Apa? Kelci kelebang ngawuk. Dina mati goblok apa ngawuk. Puyur. Aduh. Loh, Cak. Cak. Gak jajan. Cak padha cake, Cak. Gak jajan. Cak. Lah apa kon Cak? Aku ngene lho, Cak. Gak ngene-ngenean. Wis gak urusan. Sampean gorong teko aku geringingan, Cak. Keringan yo. Cak.
Cak. Aja ngono, Cak. Hei, kuring cok, jimatku cok. Gak iso. Aku jamu bojoku. Gak bisa. Hei, Tamasano. Tamasano, Cak. Cak. Hei. Cak. Cek mumbluk wae yo sum. Cok jimatku gorene cok. gak iso. Ya gak yang-yangan. Aku gering-geringen ya. Bakal modal gak ngurus. Jimatku yuk. Balik no. Bojoku ngamuan. Ora ngurus. Duh. Jimatku yuk. Aku ora ngurus. Sum mumbluk. Gak ngurus. Apa gak ngurus? Sum mumbluk. Mamulo. Mau rumah tangga iku aja menang-menangan. Yo gak iki tok kon ya iso. Cak Ucok. Apa? Gandenge penuh Cak Ucok. Kok malah ndelagap. Laklak nang kene-kene. Sing iki ya ngono wani-wanian, sing iku ya ngono, malah ndoleki dukun. Iki lho bojo-bojomu dhewe kok mbok dukunno, Cek nurut, so. Cek nurut. Wong wedok saiki nek gak ngono gak nurut. Lho kok nurut. Alah nyelatuan wong wedok saiki. Iku jenenge menang karepmu dhewe. Sum. Angel tak sawat iki kon kok lho. Gak sum-suman. Wis, Ngene lho. Ngene. Nduk. Ya apa, Mbah? Inga. Ya apa, Mbah? Inga karo Wanto. Ucap pisan lak Okta. Heeh. Wong rumah tangga iku aja menang iki. Kudu disum mumbluk. Kudu saling mengerti, aja kemalan nek kalah dukunno. Nang dukun niku kekuatane 40 dina. Ya ngejoki maneh lho. Ngejoki maneh nek duwe dhewe dijoki dhewe. Nek duwe dhuwit, Nek duwe duwe ane gak duwe dhuwit. ya njaluk sum. Ya rungono omongane Mbah Pedet iki Iki lho. kok wani ambek aku. Wis ngene, Mbah. Iki jenenge iki conto. Heeh. Conto sing apik digawe, sing elek ya ditinggalno. Pinter. Terutama warga kene ambek bojone aja menang-menangan. Ayo saling pengertian. Nah, iya. Kok tak antem kan kok lho. Sing penting ngene, aja kesusu mule. Terus iki lho mari iki nang kene, delok lodrok. Nang tugu saiki ana lodrok. Lodrok apa? Ana lodrok. Iya. Lodrok apa? Terutama lodrok sing kok bengi main. Oh, Budi Wijaya. Budi Wijaya apa maneh? Iya. Lakone. Lakone apa, Sol? Lakone. Bal sing lakone, Bang. Digaweno lakon apik karo Bapak Sutradara, Mbak. Karek sampean tok lho, Mbah, kabeh loro. Kari sampean tok iki. Kari sampean tok tak wet-wet iki. Tak wet-wet ngono. Tak wet-wet. Kon nek gak wet aku tak santet dhisik kok. Bengi iki lakone apa, Mbah? Aku ngomong ya ora pantes wong nom-noman sing peneruse. Tolong kandhanono masyarakat ini. Ngono lere dipasrahno, Mbak. Lho ya apa? Ya, bengi iki Lodrok Budi Wijaya main nang gone desa Tugu, Dusun Tugu, desane Jono. Ya. Aja lali pindahe awak dhewe meneh, Cak So. Heeh, pindahe Pindahe meneh. awak dhewe meneh nang gone Cinandang. Cinandang. Bojonegoro. Oh, kakekmu ku. Kecamatan Dawar, Kabupaten Mojokerto. Bengi iki digano lakon apik karo sutradarane Cak Dayat. Jenenge judule Perawan Gunung Jati. Mula ayo njaluk pendonga nang dulur-dulur dusun Tugu kabeh. Ayo bersemboyan. Heeh, semoga Budi Wijaya tetap jaya.